Dulur. Ceritane aku mlayune nyeker iki. Nah, soalnya aku ngecakno apa jarene para ahli Amerika, Dulur. Lek mlayune nyeker iku jarene luwih sehat ketimbang mlayu nganggo sepatu. Nah, jarene mlayune nyeker iku iso marakno bentuke bangkean sampean utawa sikil iku luwih apik. Lan sing luwih penting, lek mlayune nyeker iku jarene iso nyegah cedera sing biasane dialami barek wong-wong sing mlayu nganggo sepatu. Cuma aku mau mlayu sedih lho. Ya urung ngerti dampaknya kayak apa. Cuman rasanya emang ya enak-enak keri ngono gitu, Dulur. Nah, ya apa ceritane ditonton wae laporane Mbak Li teko Los Angeles iki, Dulur. Michelle Musakyo wiwit mlayu nyeker sangang wulan kepungkur mergo dekne pengin olahraga sing gak nglarani ugel-ugel sikile. My hips had been hurting, my knees had been hurting. Not a problem with the running. Presiden Masyarakat Melayu Nyeker Los Angeles, Ken Bob Sexton percaya nyebab loro ugel-ugel sikil iku sepatu. They allow us to run very sloppily. They allow us to slam our feet into the ground with higher impact, with a straight leg, with our knee locked up, so that all that impact goes straight into the knee and into the hips. Dosen Universitas Harvard, Daniel Lieberman, sepatu iso ngubah carane wong Melayu. Diwawancarai barek VOA lewat Skype, dekne ngomong, 30-70% pelari sikile loro. Why have we failed to lessen this epidemic of injury? And I would argue is that we put too much faith in technology and shoes and in orthotics and you know things you can buy, and what really matters is how you run. Lieberman nyinaoni wong sing mlayu nganggo sepatu lan sing ora. Hasile, wong sing nyeker luwih sehat. They tend to have good posture, they tend to take shorter strides, they tend not to land hard on their heels. Jarene Pak Lieberman, wong Melayu nganggo sepatu iku ngandelno tungkak sing iso ngrusak awak. Tukang urut Robert Forster sing nglatih cara Melayu sing bener lan kerja mbalek atlet-atlet Olimpiade Amerika ngomong, Melayu nyeker iso marakno sikil kuat, tapi yo iso marakno sikil loro. I just see it as a movement that's not necessary. We just hate to see the injuries that could be avoided because there's not enough padding in the bottom of the shoe. Terngobati sikil loro mergo mlayu nyeker. Bruises on the ball of the foot, especially under the big toe, can actually fracture some small bones in those tendons, and that could be a real serious problem. Ana pelari sing gelem nyeker, tapi ana uga sing isih ragu-ragu. I'm just scared that I'll hurt myself, that I do need a little bit of cushioning. Shoes are important because it supports the arch of your foot and gives me comfort on the track. Kanggone pelari sing pengen mlayu nyeker, kuncine kudu mlayu alon-alon dhisik. Lek mlayune langsung digas kenceng, iso keceklek sikile. Semono dhisik laporan tim VOA.